Suril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Faslun fil janaizi. Sholatul maiti fardu kifayatin kaguslihi walau ghoriqan bi ta'mimi badanhi bil ma'. Jadi fasal yang kita bahas pada malam hari ini yaitu fasal menjelaskan tentang jenazah atau fasal yang berhubungan dengan kematian. Nah, para ulama dalam pembahasan ini biasanya memberikan mukadimah sebelum bahas, yaitu tentang kewajiban taubat bagi seorang mukmin sebelum datang mati. Jadi pintu taubat niku selalu terbuka selama roh itu tidak sampai tenggorokan utawa matahari terbit di kulon niku wis tertutup wis. Walaupun seseorang dosanya sebesar apapun, kalau dia mau taubat dengan sebenarnya, maka Allah akan menerima taubatnya. Oleh karena itu, bagi orang mukmin sebelum mati ini datang, maka cepat-cepatlah taubat. Dan Rasulullah menganjurkan kita untuk selalu ingat-ingat mati. Akfiru dzikra hadzimil ladzat. Perbanyaklah ingat perkara yang memutus kenikmatan, yaitu al-maut, yakni mati. Nah, termasuk hikmah kita eling mati, satu, kita akan semangat untuk mencari bekal untuk nanti di akhirat atau di kuburan, untuk melakukan ibadah taat dumateng Allah. Dia kan sadar bahwa nanti akan setelah mati akan diinterogasi, akan ditanyai. Nah, termasuk kita hadir di majelis ini dengan kita zikir dan membahas tentang majelis ilmu, ini juga bekal kita nanti untuk dalam akhirat. Karena dalam hadis Rasulullah ngendika, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahlallahu lahu tariqan al jannah au kama qol. Barang siapa yang melangkah karena tujuan mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan baginya jalan menuju surga. Langtang mriki kita membahas ilmu, juga zikir. Lah insyaallah inilah yang nanti kita akan bawa setelah mati. Insya Allah kalau perjuangan, kalau suatu ibadah perjuangan, walaupun seberat apapun, kalau kita niati karena Allah atau untuk bekal di akhirat, maka akan menjadi mudah. Itu. Nah, termasuk maneng hikmah iling mati, kita akan ridho dengan dunia yang kita miliki. Jadi nek sampean iling mati kan wis kona wis trima wis iki bagian kita. Ngono kita dunia ya ditinggal mati. Tapi uangku menggebu-gebu mencari dunia, ya diantara mungkin karena dia itu tidak ingat mati. Jadi itu termasuk hikmah ingat mati, yaitu semangat untuk melakukan ibadah, ridho dengan apa yang ada. Termasuk mana hikmah iling mati, yaitu kita akan wedi ngelakoni maksiat. Itu termasuk hikmah iling mati. Lah termasuk adabe ketika seseorang itu sakaratul maut, kata mati. Di sini terangkan, yaitu bagi orang yang hadir, sing hadir iki disunahno maca Yasin karo surat Ar-Ra'd. Lah kenapa kok Yasin? Karena dalam kandungan surat Yasin iki ayat itu mengandung tentang hari kiamat, tentang keadaan dunia dan keadaan nanti di akhirat. Lah kalau surat Ra'd iku tujuane ben roh iki mudah, ben roh metune roh iki gampang. Makane lek wong-wong lagi sakit nemen niku disunahno surat Yasin dan Ra'd. Lah tentu nih ketika seseorang sakit itu justru
lebih semangat ibadah. Sampeyan loro iku ya kudu sembayang. Biasanya kan apa lek wong loro kate sembayang males. Lek ku jangan. Justru ketika loro iki tondo-tondo kematian. Memang mati itu ndak harus sakit. Maka dalam syair itu fa illam yamut bisayfihi mata bighairihi. Ketika seseorang itu tidak mati dengan pedangnya, maka mati dengan lainnya. Jadi mati iku siji, tapi penyebabnya mati akeh. Banyak orang loro tapi ndak mati-mati. Akeh wong sehat molo dadakan mati. Tapi intinya ketika seseorang itu dalam keadaan sakit, ini jangan sampai meninggalkan sholat. Sampai dalam pembahasan fikih, ketika seseorang tidak mampu berdiri dikongkon lungguh, nggak mampu lungguh kon turu miring, ndak iso maneng kon isyarah, ndak iso isyarah dikongkon sholat karo kenrentek karo hati, dibayangno gerak-gerike. Iku saking meninggalkan, saking jangan sampai kita tuh meninggalkan sholat. Jadi intinya selama akalnya seseorang itu masih ada, maka jangan sampai tinggalkan sholat. Jadi intinya ketika ada orang sing kate mati iku disurahno maca Yasin dan surah Ar-Ra'd. Dan termasuk maneng adabe ketika orang sakaratul maut iki ditalkin. Iku makanya karena dalam hadis lakinu mautakum la ilaha illallah. Maneng mangkana akhiru kalami la ilallah dakhalal jannah. Jadi ketika ana wong lara iki anake atau keluargane nalkin wong tua sing kate mati, yaiku ngucap la ilaha illallah. Lah carane sampeyan aja ngene, ayo ngomong la ilallah. Kok sampeyan ngomong la ilaha illallah. Ketika dia diam terus lanjut ngomong la ilaha illallah. Mergane barang siapa akhir kalami, akhir hayate kok ngucapno la ilaha illallah dakhalal jannah. Makanya kita itu selama sehat ini harus memperbanyak amal yang menyebabkan husnul khotimah. Lah termasuk min asbabi husnul khotimah yaiku ngelanggengno Ratibul Haddad, yaiku karyae Said Abdul Al-Haddad. Iku makanya dalam Ratibul Haddad kan dalam akhirnya kan ndonga ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Iku men ono ya dzal jalalul ikram amisna ala dinil Islam. Iku termasuk khasiate Ratibul Haddad yaiku mati husnul khotimah. Makanya wongku bisa dikatakan sukses dalam menjalani hidup kalau mati ini dalam keadaan husnul khotimah. Termasuk maning mimbabi husnul khotimah ulama njelasaken yaiku ketika sampean ono adzan aja omong dhewe, dirungokno. Ono adzan iku dirungokno. Iku termasuk nek ngomong dhewe penyebabnya husnul khotimah. Termasuk maneng yaiku setelah sholat Jumat iku maca ilahilas tulil firdausi Allah. Iku termasuk maneng penyebabnya husnul khotimah. Jadi lakinu mautakum la ilaha illallah. Lah termasuk maneng ketika ada orang mati iki sing apik cepet ndang dikubur. Dadi ana perkara telu sing apik dicepetno. Yaiku ketika ana mayit sing cepet ndang dikubur, nomor loro diantaranya yaiku ketika ana perawan kok ana sing nglamar iki ndang dirabekno. Kok anake sampeyan kok ate dilamar, ternyata selamar iki wong saleh. Walaupun ndak sugih walaupun ndak ganteng kok wis tepat akhlaki agamane ndang ngrabekno. Mergane lek diundur perawan iki kuwatir fitnahe gede. Termasuk maneng sing dicepetno sing apik iku utang. Lek diutang iku apa? Sing apik ndang bayar. Lah berat biasae wongku kate nyaur utang ku berat. Ya eman biasae. Dadi luwih enteng sedekah daripada nyaur utang iku. Makane ojo gegampang karo utang. Ana keterangan nafsul mukmin muallakun bidainihi. Dadi ruhe wong mukmin iki digantungno karo utange. Iku bahaya. Makane sampai ana keterangan orang mati syahid itu kan langsung jaminan masuk surga kecuali utang. Dadi utang ki hukukul adami, hak-hak adami sing perlu sampean sauri. Mungkin lek sampean kan dalam fikih kuno hakullah ana hakul adami. Kalau hakul adami bisa selesai
ketika sampeyan bersangkutan iku njaluk sepuro utawa njaluk ridhone. Makane mayit sebelum diberangkat kok lek sok omone utang jenengan ikhlasaken nggih kan ngoten niku. Niku saking apa bahayane utang. Makane ojo gampang-gampang utang. Lek pancene dalam hadis memang ono ketika seseorang kuwate utang tapi dengan niatan kate bayar tenan insyaallah karo Allah dimudahkan. Tapi lek utang diundur-undur bahaya iki. Iku matul goni zulmun. Dadi ngending-ngendine wong sugih ku dolim. Maksudnya wis duwe-duwe ke nyerang mampu tapi ndak di sahur-sahurno. Nah iku dolim termasuk kemana jangan matang. Makanya nanti hubungannya karo mati hakul adami. Jadi iku intine ketika mati sing cepet ndang dikubur. Sholatul maiti fardu kifayatin. Jadi mensolati mayit iki hukume fardu kifayah. Tapi iki sakliyane wong sing mati syahid. Jadi intinya gini, ketika ono jenazah ikan harus dimandikan dulu, dimandikan, dikafani, kemudian disolati. Tapi lek mayite lagi tentu masalah memandikan iki sing apik mahrame dhewe lan dalam keadaan tertutup, ojo vulgar dadi tontonan seakan mayite. Lan maning adabe ketika mayite kadang ono mayit keadaane ana apa ambune wangi, kadang mencorong wajahnya ketika mati. Iki sebaran ndak apa-apa, masyaallah mayite apik ngene. Tapi ketika mayite seandainya sing mandikno kok ambune apa basin utawa ya apa medeni ngono mayit iki tidak usah disebar-sebarno. Iku makane dalam hadis barang siapa yang menutupi aibnya orang Islam di dunia, maka Allah akan menutupi aibnya di dunia dan akhirat. Jadi ini lek mayit iku ana keapian disebut apa-apa. Timbalik maning la nyolati iku setelah memandikan. Lek sadurunge didusi iki ndak oleh disolati. Jadi wajib mensolati mayit iku ketika siji mayite ora mati syahid. Lah definisi mati syahid ini yang tidak boleh disolati iku orang yang mati dalam keadaan apa perang karena tujuannya bela Islam. Nah iki ketika mati ndak oleh disolati, ndak oleh dimandikan. Mergane wis apa kok ndak dioleh solati, wis ndak butuh donga wis langsung masuk yang surga. Iku wong termasuk maneh wong kafir. Lek wong kafir ndak oleh disolati lho ya. Lek di apa pendem ya wajib, lek adami ya wajib dipendem. Iki fa in kana wa amal kafiru fa in kana wajaba takfinu wa dafnuhu. Lek nyolati ndak boleh. Mergane nyolati kan termasuk hikmahnya dungan maghfirah. Lah dungan maghfirah yang wong kafir ini tidak boleh. Wassalatu terus maning wajib ngafani lan mendem. Lah termasuk maning sing berhubungan karo apa? Karo mayit iki sampean sunahe lek ngedengku dari belakang. Walau kagusli walau gorikon bitak mimi badani bilma. Jadi adape ngedusi mayit yaiku dengan meratakan air ke seluruh badane air apa mayit. Wa takfinihi bisa tiri auratin dengan menutupi aurate. Wa dafnihi. Lan maneng niki terangno biasa adabe maneng ketika berangkat mayit iku dungane Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad la tu'adzib hadzal mayyit iku ana donga ngono. Makane Abah Yasin iku biasane ketika sadurunge berangkat mayit beliau donga ngono mergo ana keterangane. Jadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad la tu'adzib hadzal mayyit ya. Pihak sayyidina Muhammad ana keterangan ngono. Wadafni fi khufratin tamna'u raihatahu. Jadi sunai apa wajiban kan memendam iku sekirane bisa mencegah baune mayit. Tapi biasanya di fikih iku kadar dalame mayit yaiku apa sak pedetek sak pengawe. Iki yang menjadi standar wong sedengan. Sak pedetek pengawe iku
jerone mendeme mayit. Lan maneng sunahe ketika ngubur mayit iki diratokno, lek mundung hukum makruh. Lah kene dibahas. Jadi fikih-fikih dibahas, saiki apa ketika ngejing apa? Dibangun karo dicor lagi. Iki kene dibahas. Kalau ndek kono ndek tempate dhewe enggak masalah. Lek di tempat umum enggak boleh. Kan ngene. Wong biasa ono makbarah kanggo umum kan? Kan aku wakaf tanahku iki tak kanggo mendem mayit wis. Lagi sapa wae berhak mendem ndek kono. Wong ganjaran ya berhak ndek kono. Dan nanti ketika wis pesek ketika wis entek nulangi oleh mendem maneng. Lah oleh karena itu di fikih-fikih lek ngejing mayit kalau memang di tempat umum iki tidak diperbolehkan. Lek di tempat dhewe hukume mboten napa-napa. Niki. Wala tudfanu imra'atun fi batniha janinun hatta yatahaqqaqa mautuhu. Lek seandainya sing mati ku jane wong wedok kok ternyata di wetenge ku wadah hamil kok ana harapan urip anake iki ndak oleh dipendem dhisik sehingga anak iki nyoto-nyoto mati. Wawuriya siktun wadufina. Lek sing mati ku janin sing dono anune ya cuma dipendem tok. Fasoma wis apa-apa ya kudu disolati. Lah iki rukun-rukune salat. Wa arkanuha niyatun wa qiyamun. Dadi rukun-rukun niat pertama salat. Apa pertama niat ya, rukun salat jenazah pertama niat. Usolli ala hadzal maiti fardhu kifayatin kok ada batas protein ya ta'ala iku. Termasuk maneng utawa usolli ala man yusolli alai al-imam utawa usolli ala hadzal mayyit utawa usolli ala hadza zaidin samatene sing mayit Zaid padha umum. Terus wasani qiyamun. Jadi termasuk rukun-rukune salat jenazah yaiku berdiri, tentunya iki bagi yang mampu. Wa arba'u takbiratin dan petang takbiran. Lah pertama warraba maca Fatihah, wa Fatihatun. Maca Fatihah. Wa sholatun 'alan nabiyyi ba'da saniyatin dan membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi setelah takbir kedua. Allahumma ighfir lahu warhamhu lan sak teruse. Wa du'aun limayyitin ba'da salisatin dan donga yang mayit setelah takbir ketiga. Wasalamun ba'da rabi'atin dan maca salam setelah rabi'at. Iku ono yaiku maca Allahumma la tahrim ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu iqa. Lah iki kene meneng wasuri talaha taqaddumu tuhrin iku tak terangno wis. Dadi sadurunge disolati iki disuceni dhisik. Wa alla yataqaddama alaihi dan ndak oleh nyolati ndek ndek kene ndak oleh ya. Dadi salate ndek burine mayit ndek burine. Dadi posisine ditepane wong sing salat iku. Watasihu ala ghaibin an maladin fiha dan salat gaib ya sah. Wa matfil ghairi nabiyyin min ahli fardiha waqta mautihi. Wa saqata al fardu bidakarin. Dadi intine nyolati mayit kan fardu kifayah. Ketika salah satunya wis melaksanakan maka akan gugur. Jadi kan fardu kifayah iku satu kewajiban ketika salah satu sing nglakoni iki wis gugur. Contohnya fardu kifayah kayak sholat jenazah, kayak amar ma'ruf nahi mungkar iki. Ketika salah satu desa kok ana kemungkaran, kok men kabeh ya sak desa ya dosa kabeh. Lek ana sing amar nahi mungkar ya gugur. Wa tahrumu sholatu ala sahidin kaguslihi. Jadi haram mensolati salat terhadap wong mati syahid
padha karo kudus hukume haram. Wa huwa man mata fi qitali kufarin bisababihi, iku pengertiane wong mati syahid yaiku wong mati dalam keadaan perang di dalam medan perang karena mela agamane Gusti Allah iku. Wa yundabu talqinu baligin wala asirun kutila sobron, tapi lek wong apa tawanan kok mati iki bukan dikatakan mati syahid. Wa kufina syahidun fi thiyabihi la haririn, dadi lek wong mati syahid iku dikafani dengan pakaiane wis tapi dengan ora berupa sutra. Wa yundabu talqinu baligin walau syahidan ba'da dafni, dan disunahno nalkin kaya nalkin mayit setelah dipendam iki sunnah. Makanya termasuk budaya wong NU iku ya nalkin iku. Lah dek kene maneh sunahno dinyirati disirat-sirati banyu ben tujuane ya ben adem pisan. Lah kok maning dalam hadis maning diterangno ketika ndek kuburan iku disunahno ndek pelapa kurma sing teles iku jarene ya termasuk iso ngringano siksa kubure mayit. Mergane tanaman sing ijo-ijo iki selama iki iso ndongakno yang mayit. Wa yundabu talqinu baligin walau syahidan ba'da dafni wa ziyaratu kuburin li rajulin. Dadi dinamaning ziarah kubur bagi orang laki wasalamun. Yes. Mungkin sang kula semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin sing paling ranglet mungkin